Ramene jagat tingkae menungso pating semburat akeh sing ambisi kepingin dadi pejabat sapa sing duweke akeh iku mulane dadi pejabat kudu nuruti karepe rakyat nyuklek blarak gak nggawa glati ngesir tangga keliru banci pinara ingkang sekeco mirengaken kidungan sang merah putih iku tandha cinta nang bumi taun kemerdekaane bangsa ayo bersatu padu cantut tali wondo padha ngibarno gendera kabeh wong urip kanggo nang lali sebab nuruti krenteke nganti ngailingi nek dina mburi uga wong tuane lati uga wong tuane dulur pepunden kita minangka ngawujudna kita no alam donya apa perintahe nglakonono mula kudu eling kawan waspada sapa ae sing lali karo wong
donya cuma sepisan nek wong iku ngono kanggo ujian ayo nglakoni sabar lan kesyukuran mulane nek sugih miskin iku percobaan. Pancen inggih. Kalau menika main wonten dusun Putik Desa Sembung. Pancene meriah temen. Sing nonton bodho ngadepe niku wabeh. Kalau sing ngadep rono. Rono ya ngadepi sapa. Mulane ngeten iki nggih nyambut gawe. Golek duit. Apa maksudnya duit? DUIT. Doa usaha iman dan takwa. Mulane teko ditlateni ae. Oleh pira-pira sing penting oleh kaya. Kadire wangi ngene meneh ya gak godhog. Lho temenan iku. Mas sebagai Mas. Rame ajatane masyarakat ini mula sing nonton kok akeh mula iku kanggo pergaulane aku wingi teko Lamongan golek manuk waktu pasaran manuk putut sing dadi klangenan toko omah tanggo pameran manuk putut regane pancen larang duwe siji ta eman karo bojoku disayang-sayang sebab manukku manuk andalan golek manuk gak sembarangan tak rewangi sepeda motoran sampai tiba no pinggire dalan untunge aku helman saiki aku terus gawe helm jare bojoku cek tambah serem bojoku tambah suwe tambah ngalem sebab helmku warnane ireng saiki helmku tak cet coklat jare bojoku cek tambah hebat helm tak cangking ketatap lawang saiki helmku pucuke belang namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sapa wis koncone akeh canting jole man paman paman wong bedang kepalang kalih potong wote potong wote potong wote ta sanggup potong ini
dari mana walang walang oh enak rek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek locak karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati ae oh iyo ae oh ae oh ae oh ae oh ae ae ao ae ae ao iyo ao ae ya wah numplek ya wis kon ngadeg wis retengan wis kepantasan wis kebeneran karo mangsamu aku enak-enak nyanyi anak tembang gawe lagu walang keke kon kok iso brosot metu kon mang lho wis tak kurungi lapo kon kok brosot karo mangsamu petek babon tambah kurungi lha kon kok iso metu aku wis kudu arep metu ri lho empeten cok gak kena sebabe kowe brodol rumangsamu apa brodol kurang ya apa aku ris aku iki malah nembang tembang lawas jenenge walang keke iya ciptaane Ibu Waljinah Waljinah apa Waljinah Waljinah goblok oh ciptaane Ibu Waljinah Ibu Waljinah kon nyenggai cok ucok tapi cocokno gendeng Dik arek ganteng arek wong gendeng le kurang ya apa kon niku nek gak iso takono nang aku kudu belajar nang awakmu iya contohna ya apa au ae au iyo au ae ya iyo ngono cok ya iyo waduh wis sip iya rek masih cocok ya cocok halangan gua antem geladuk ini ya au ae au iyo au ae ya iyo sip golek wong liya lha apa golek wong liya aku gombol kondisi remah awakku bapak cek nang nyuntikno kon asalah golek ngono ya iya iyo walangir mabur brengeng walang ijo walange putih nek peno seneng lode aja mung manggeng dolek ono anti omahe ae oh iyo ae oh ae awas ya kok iso merantak ngono maneh lho kok iso mblakrak ngono omah tak contoni wis enak-enak lho cok iki salah ini kandhane linga-linga koyo aku melok ya iso ka oleh lapo gak oleh kok kon gak iso ngono lho iso ris pisan kan ngono tak cok aku nek kayak contoh guru berarti keduwuran sik bener ngene lho au ae au iyo au ae ya iyo berarti aku mang keduwuran ya iku mang kliru lah ya keduwuran kurang endek iya au ae au iyo au ae ya iya lho Mas
Masih ndek ya kendeken, Cok. Kebacut ta iku. Sing la iso aku. Ga iso. Minggat. Kaleh melok. Oleh. Minggat. Dagelane Budi Wijaya iku akeh. Akeh. Gak cuma kono. Mlebu. Iya. Gak oleh. Iya. Wong arek koclok kok dikon metu. Mlebu. Iya. Nang ngene kuburan. Lah kok nang kuburan iki lho. Kok mlebu kerobongan kono lho. Lah ya ngomong nang kuburan. Iya. Apa nang kuburan? Oh, pandane wong. Kerobongan iki. Iya, kerobongan. Ambek sapa? Ambek Pak Lurah. Pak Lurah gelem. Iya. Kok gak gelem Pak Lurah? Mlebu, kok cari ayo lho. Wong lagu enak tiba ketemu cok kok mesti bejat kabeh. Iya iyo. Ali tinumpang kasur ngaile ngono larang regane aja lali lo Mas pahlawan sing gugur ngaile ngono jasa-jasane aye oh iyo aye oh ae ao iyo ao hae metu awas kon lho lah iku lha apa bluwak kok kono-kono iku lho udah sapa lho Ucok kon malah takon mlebu kerobongan lha apa kon kluthus nang gone wong nonton iku suaramu lho gak bener gak pas lha kancamu iku lha iku lho kate nang ndi cok ngawur kon kenal ta karo wong iku kok dilonggoi kok nek moncrot ya apa kon kon malah takon mlebu kerobongan apa arek dawar iku arek dawar blok bogel kok nyandak kanca kon malah takon mlebu oleh saweran rek oh iku tanggoku iku segodo iku tanggoku lah iya alah kon mal kate nang ndi kon iku iso kaya wong luru rosokan lho gak iya iku lho kate dolek rosokan ta kate nang ndi lho beladap munggah kene lho dagelan kok campur-campur wong nonton sih kok iso gak apa-apa lho iku jare bebekmu iki ya bebekmu oh bebekmu akeh karo kok kucluk munggah kok kene lho saiki oleh oh dagelan purik lah iya takon mau duduk karepku nang rombongan apa kok gembel-gembel wong nonton iku sing arep iso wong nek gak oleh kok oh dagelan kok purik mau duduk kok panggung bongko kon awak dibanting-banting karo pisik akeh goblok ojo ngono ja kok niku ngomongmu
mentla-mentli. Oh, iso mentla-mentli iku lho. Aku mang melok gak oleh saiki mbok kongkon mudhun. Aku gembul bebek-bebekku mbok ura-ura. Tak karepno iku mudune mlebu rombongan jen diganteni arek-arek sing iso. Karepku ngono. Lah apa wong arek tambah luwe gak iso ambek aku kok gakno. Arek-arek iki. Iya. Kateru aku, Cok. Kae terus. Karepku tak kon mlebu lah apa kon mlung-mlung nang nonton iku. Lho aku runu-runu ta. Iya sampe kon disawer. Heh, Disawer tak kon iku mau. embo ya pe emang. Tapi mek wong sitok tok kabeh gak. Gak mensyukuri kon paringane. Iku ngono paringane Gusti liwat wong Segodo iki tanggoku. Ngono iku gak nek omongno Riz. Iya. Wong sedekah iku ibarate umpama ngekeki tangan tengen tangan kiwa gak oleh ro. Gak oleh ro. Tapi lek gak ro ya kebacut ngono lho. Bocil kok dagelan sampe disawer iku isin-isine. Lah isin lha apa? Iku saru, Cok. Sarune gondi, tabu ngono iku. tabune gondi. Kon malah disawer. Iya. Aku jalukno pisan, Cok. Wis dikai. Lambemu. Lah apa kon Montor do omahe lho akeh. motormu? Montore tangga. Iyalah. Wong niate gak gaplek. Alhamdulillah. Iya. Bengi iki awak dhewe main nggo desa Puting, Beliung. Ngawur. Puting iku bahaya lek digandengi beliung. Iya. Dusun apa desa? Dusun. Lah yo dusun desa. Lambemu kok mencel-mencel ya Cok sajoke tadi dagelan kok, Cok. Lho, dusun Puting. Lah dusun Puting Kasih do bahaya mergo nanggap Lodro Budi Budi Wijaya. Wijaya. Oh ngono ya. Umpama bahaya gak aja gak apa jenengmu. Iya apa? Ngole umpama angin puting beliung del robo kabeh. Ayo ngetan titik nang desa Sembung kok disembung dadi wutuh maneh. Kon kok pinter ngono sih, Cok. Pakai kadang ya pinter, kadang ya goblok. Ada sapa, Cok? Ane wak polo asror ya. Iya. Mbon ndi wak? Pak Polo. Halo. Oh, Pak Polo kok halo gak sopan kon. Kok kancamu lho kepethuk nang ndi? Kancaku sekolah asror iku kok. Gulani. Lho, kandhane arek sekolah biyen langgo SMA kene. Nah, sama kene. Aku gak sekolah, aku angon wedhus. Mang jare sekolah saiki angon wedhus. Lho kandhane kok. Dan alhamdulillah masyarakat Dusun Puting guyub rukun nglaksanakno sedekah bumi. Ibaratnya mbancaki dusune supaya ada coko balak lan bilai ide rezeki lan barokah Gusti. Amin, amin, amin. Amin. Amin apa lah ya? Amin apa lah? Karo sing amin. Lah ya mondak mantu tok ae. Iki gak nonton awakmu nonton iku lho, Cok. Nonton sapa? Iku lho. Gak delok dagelane delok api. Kok kate kok wis patuk. Goro aku gari kok. Ngombe. Ngombe apa? Ngombe aki. Aki-aki mungkul. Masyarakate guyub rukun ambek panitiane. Sayek kopro yo bebarengan bangun desa. Panitiane mang ketua panitiane jenenge Mas Roni. Iya ya wonge berbudi bawa leksana. Kepala dusune Bapak Muhammad Asrori Abdullah. Iya ya dasare wonge ganteng. Sore mlebu nang rombongan Ris. Iku mah mlebu nang rombongan. Mlebu nang rombongan. Pak Polo Asrori. Aku terus ngene, madosi sinten madosi sing namine Ucok. Ya. Kula Pak. Ya. Sampeyan Pak Polo nggih, ngono aku. Lho, sampeyan mboten sambutan, Pak. Mboten mbah umpun kata sambutane jareku. Kamu ngomong apa? Aku ngomong Pak Polo Asrori. Ya, Pak Polo Asrori mah mlebu nang Mlebu golek pundi sing namine Ucok. Kula Pak ngono. Lho sampeyan Pak Polo. Nggih, ngono aku. Nyile lambemu. Lah lapo? Tak ica-ica lho. Lah lapo mbok icak-icak? Ngomong kok gak karu-karuan. Lho, adane aku ngomong Pak Polo Asrori kok. Pak Polo Asrori ku makan mlebu gerobongan dolek awakmu. Golek pundi sing namine Pak Ucok? Sing namine Pak Ucok. Kula Pak, jare ngono Pak Polo. Lho sampeyan Pak Polo, nggih Pak, ngono aku. Iki yo apa rek? Sampeyan mboten sambutan Pak, mboten. Awan maupun kata sambutan ngono aku. Sing sambutan iku Pak Polo lah, Lah iya, awakmu Pak kok sambutan Polo. iku. Pak Polo Asrori sing sambutan iku. Lah iya mlebu goleki aku. Kon niku wong ngomong. Ngomong iku ajine diri ana ing lati, ajine raga sapa busana. Wong nek kepengin diajeni, kepengin disopani wong, ngomongmu iku toton, tata basamu iku toton. Tata basa digunakno. Diterapno tata kramamu iku terapno nang gone Pak Polo. Pak Polo tata krama sampean nggih ya.
Sing tata krama iku awakmu blok. Nggih. Lho iya wis wong memang ngomong ngono. Sing tata krama iku awakmu goblok ngono. Pak Pola Asrorine iku sing golek awakmu. Lho lah iya Wak Polo mang ngomong. Sing golek awakmu iku Wak Polo ngomong ngono. Kok malah gendeng sih, Cok? Ya sak joge kumpul awakmu iki. Kok malah koclok? Lho wong ya ngomong ngono wis. Kon kok boleh kocok nggih ngono aku. Sing koclok lho awakmu, Cok. Lah ya wong ya ngomong ngono. Sing kocok iki awakmu ngono wis. Aduh. Lho. Iki tak kandhani, tak kandhani. Lho wong emang ngomong ngono ya. Mbuh ngono aku. Tak jelongop-jelongop nang kene kok. Masalah wong ya ngomong ngono wis. Aku tak jelongop nang ngono. Omonganmu ya keliru, Cok. Iso wong ya ngomong ngono. Nek omonganmu lho keliru ngono wong ya. Arek kok mari sampel ngene sih. Masalah wong ya ngomong ngono wis. Nek kon kok malih sampel ngono wong. Iki lho kapan teke, Cok? Lho wong ya ngomong ngono. Iki ku lho kapan teh? Mleso, Pak, ngono aku. Ris. Kok memang ya ngono ya golong-golong iki. Aku kok melok golong-golong iku. Kok aku geblak-geblak kok melok golong-golong. Nek wong ya ngomong ngono. Apa kon melok golong-golong? Apa kon melok geblak-geblak ngono? Nggih ta Pak Polo, sampeyan kok ngomong ngoten ta? Enggak ngono. Iya, wong ya ngono. Nggih ta, Pak Polo, sampeyan melok ngomong ngoten ta? Lah aku lho takon ambek Pak Polo. Lah iya, wong ya ngomong ngono. Lho aku takon nang Pak Polo ngomong ngono wong memang. Aku lho gak ngomong ambek awakmu iki mau. Masalah wong ya ngomong ngono wis. Aku lho gak ngomong ambek awakmu ngono, Bang. Aja ngono tari. Wong dituturi kancane. Basamu ku toton ngomong ambek wong kene sopan. Masalah wis wong ya ngomong. Lek ngomong ambek kancamu basamu toton. Ngomongke ngomong ngono. Iki lho kapan putuse iki? Lah masalah wis. Wong ya ngomong ngono, Cek. Lek kene kapan putuse jare ngono. Omonganmu lho gak ono alang ujure, Cok. Lek wong ya ngomong ngono. Lek omonganmu lho gak ono alang ujure ngono. Bola apa wong ya ngomong. Mbok. Lho, wong ya ngomong ngono wae ludruk-ludruk kono dhewe jare ngono. Kapan bujare iki kok kapan? Wong ya takok ngono. Kapan bujare? Menesuk, Pak. Ngono aku. Tambah sampel ngene sih, Cok. Wong ya ngomong piye? Ngomong ya apa? Tambah sampel jare ngono. Ayo. Wonge padha kaya ngono. Wonge gangget kemang. Tak jotos lambemu kok. Kono kok ngomong ambek Pak Polo kok gak sopan babar pisan. Ndi sih Pak Polo? Wong Pak Polo nek gak ngetok kok kongon sopan. Lah wong gak hadir karo Pak Polo niku. Pak Polo asline Mboten rawuh. Kok dibedil nyonyor kon. Kancaku, tentara iku kancaku kabeh. Oh niku ngomong ambek Pak Polo kok gak. Lah ya sing ndi Pak Polo? Karo apa koyo. Wonten. Mboten rawuh. Kono yo meneng ae ketemu. Padahal aku mburi yang kumpul aku nyumet mercon. Lah kan masih ditemoni. Nyumet mercon yo mburi kan malu. Oh niku ngomong ambek Pak Polo lho, adik wong isih enom, si tope ijo gitu. Iya. Wong isih enom ndeng ganteng. Wah ganteng apa wong koyo ngono kok ganteng. Lah ganteng Pak Polo timbangane awakmu. Ayo ge ganteng aku ayo. Apane? Lah ya prahene kok yo. Kok tak takon ana wong kene kok isin kon. Lah wong kene wis ora kabeh antara Polo Asrari ambek Ucok ya jalan ganteng Ucok sih. Lho temen takon. Lah takon wong ono to. Ka isin kon. Lah apa isin kamu Oh, temen kon. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo nggih. Sampean jawab sportif dan serentak. Ucok niki elek napa ganteng? Krungu kon. Kon krungu aku kupingmu ro dhewe akon. Kuping tak gedhe kon. Makane wong iku sing sadar diri ro krungu wong suarane wong semerempak ngono. Arek iki dublek kae. Arek iki. Takokmu sing genah. Oh, ku kecepeten takokku. Kurang kalem. Yo. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo. Sampeyan jawab. Sampeyan jawab. Ucok niki elek napa ganteng? Roh kon. Iku lah pendukung tak takok dhewe. Takono. Itu jempol kok. Takono nek kon kurang. Dulur-dulur, kula niki ganteng napa elek? Ancur iki. Minggat to. Wong nang mbok pisui sih, Cok.
alami suwi. Aku kok jengkel. Tapi umpama wong ngomong aku ganteng berarti kataran. Iya, berarti kataran Lah iya. ngomong awakmu Kok ganteng. potongane kaya ngene kok diarani ganteng. Lah wong bojoku mutah-mutah wasno aku. Lho kok bojone kok wis elek, ireng sak gusi-gusine. Kok oleh bojo ucok. Mas aku bojoku jalan apa sak gusi-gusi. Bojomu kuwi cemari. Aku iki mau wangkel ambek awakmu. Kon mangkel apa mbak Kon aku? bare ngenyek aku Sing ngendi? winginane dawa. Walah winginane ta apa? Aku sik kurang lega nduk durung iso ngalahno awakmu. Gek termasuk gek dendam ambek aku. Iya. Sak karepmu Dik ngejak apa kon? Ditentokno nang ngene sak dina iki. Iya ya apa karepmu? Tutupno sing winginane. Dalam badeane iki. Iya. Lah wong bapakmu matine mergo badhe aku kok kon nganti nantang badhe ambek aku. Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane, Cok. Sembarang. Sing penting badheane ana totoane. Temen aku. Iya. Totan duwe. Kono ku goblok kok. Duwe iku ibarat totoan duwe iku ibarate judi dilarang agama dan negara. Kon lek judi ditangkap polisi dihukum goblok. Iya ya, karo mana duwe di mana kok duwe. Totoan bojo. Temen aku. Iya. Totan bojo. Bojo ya. Dadi, Dadi. nek kon sing kalah bojo. Hah? Nek aku sing kalah, bojoku mbapakno. Bojoku mbok pek. Iya. Nek aku sing menang, Aku cek dipek bojomu. dadi deal ya. Cocok kowe. Dadi temenan. Beres wis kok dhisik. Balenono, Dik. Totoane badheano. Balenono, Pak. Badheane balik iku. Totoane balik. Masalah kon sing kurang jelas. Badean totane bojo dengan catatan. Ya apa? Nek kon kalah bojomu tak pek. Nek aku menang. Aku cek dipek bojomu. Lah, ngono baru bener goblok. Bener aja. Nih, serius. Iya bener kok dikit keliru. Apa maneh? Balenono totone ya apa? Kon iku gak ngrungokno belas Cok. Badean totane bojo dengan catatan. Iya. Nek kon kalah bojomu tak pek. Nek aku menang. Aku cek dipek bojomu. Lah iki wis kon menang kalah nyirik goblok. Enak kon. Kon menang bojoku mbok gawa. Nek kon kalah kon dipek bojoku. Aku lak ngene. Wis ngene ae, ngiras-ngiras gaya olahraga. Totoan gendongan. Gendongan Ayo, gampang. Surabaya Malang. Hah? Surabaya Malang. Numpak bis ae wis. Lah Surabaya malah aku ngene kon tutuk kono ping gloso aku. Gak yo teko kene iki. Kene. Ngono wae. Gendongan yo. Ayo badan. Telu wedang. Iya, wis gak sembarang sak karepe wis. Dok, Badan. temen yo. Iya. Dok apa sing paling enak? Dok PT Horen. Dok pet aku ndok bebek, Oh, kolesterol iki. ndok banyak, Oh, tambah nemen. katok. Lho ngono tak wis kalah. Tak balik ndok apa sing paling enak? Dok dikukur. Ndok dikukur. Lho nek para esuk ala enak rek. Ayo. Alam. Wabote Cok awakmu. Abot matamu aku sing gendong ya abot. Ayo saiki maneh. Maneh. Pencolot sikile papat apa? Kodhok. Salah. Apa? Betindang. Lu bedindang e. Pegel. Matamu aku sing gendong kok kok pegel. Ayo. Pencolot sikile papat apa? Bedindang. Salah. Apa? Percil. Lu kalah mbek percil mana? Oh, nggih. Kecelakaan harus. Oh, nggih, kula tak rawuh riyen. Ya nanti kan. Dibal Pak Lurah. Lah apa Pak Lurah? Le tak tunjuk bosok kon. Wayahe gendong alasan Pak Lurah. Kene tak badhe. Yo. Nyambe. Lho iya nyambe mata. Wong kene durung badhe ya nyambe. PT. Dorong. Turun kabeh wis. Alah. Ayo. Pencolot sing le papat apa? Percil. Salah. Apa? Kintel. Ayo, ayo kita. Wah, bocok awakmu Cok. Matakmu ngono.
Lha apa? Gendong kuwi lho salah. Kok iso salah? Lah sing bener ya apa? Ngene lho gendong lah. Aku mau salah ya. Salah. Sing bener berarti ya apa? Yo sepurane. Ya apa aku mau? Lah apa kok lingak-lingok? Ayo terus. Kurang loro. Madai mana? Yo, Pencolot sikile papat apa? pedindang. Salah. Apa? Kodho. Oh, kodok. Lah apa? Totane di rumah. Gendong sak katoke. Lho, temen aku. Yo. Ya ora sak katok lho ya. Yo. Badan saiki. Ya badan dhisik ayo. Kewan apa sing gak oleh mlebu pom bensin? Kewan. Pedus. Oleh. Jalan. Salah. Ulo. Gak iso. Katok. Kodok. Lho kok iso kodho lho. Lah nek mlebu padha ngorek iku. Nek digorek lah kobong. Oh, iki kobong ya. Ayo. Wis katok, Ris. Durung kan, Ris. Ris wis pegel. Kok kapan pegelnya? Ris wis pegel. Durung kowe aku. Lah, rong dino lah durung ganti aku. Ayo. Kewan apa sing gak duwe sikil? Kodok. Salah. Ulo. Salah. Uler. Salah. Nyambe. Salah. Cacing. Salah. Katok gak iso. Kewan apa sing gak ono sikile? Apa? Wah, aku dhewe yo gak ero kok take. Ayo, ngikutin. Wis katok. Wegel. Wis katok, Cok. Jantur. Lewat kan? Gendong sak pegele mang lho. Lah wis pegel wis katok ya aku. Ngene lho. Lho apa to? Gendong sak katok iki koyo aku mang. Lho. Wis katok nih. Oh, ya durung, Cok. Wis pegel. Lho lah yo wis. Wis pegel. Bakal bongko banda. Aku kok dongakno bongko sih. Aja kakek ngomong. Iya, apa? Saiki yo budal nome taji ndelok taji Oh, geger. delok taji geger. Ayo. Ambek bojone. Ayo. Jal.
kok boko iki. Boko kaya apa? Alah, disawen tangane dindong tak umpet aku kok. Oh, mari ngono kae kan. Mari nyawer ngono kae. Oh, mari nyawer aku. Ini iki kan iki lho. Gak iso deleh raiku kon. Lah raimu njaluk dideleh ndok endi? Wong aja. Nek disawer ngono ku berarti apa? Pembicaraannya harus terima kasih. Ora kon. Ngomong wong lanang kakean cocot. Meneng aku kok tunyu. Terus apa ya apa? Kan aku takok. Wis entek ta donyamu, dhuwitmu wis entek kon eling omah. Ya apa iki? Aku gak boleh ki usaha. Arek-arek aku iki bojomu. Bengi iki aku bojomu. Aku bojomu di. Aduh. Gunungnya diantem no iki. Kacau. Ngene lho sayang, ngene sayang. Sayang ngene lho. Apa sebabnya yangmu gak boleh? Sebab yangmu ki usaha bekerja untuk wanita. Kan begitu? Sik bekerja untuk wanita. Lah wanita iki bojoku apa wanita lain? Ya wanita. Lah bojo. Iku tak ngomong apa?
kene. Lho, Ora usah mbok kongkon. Kelonggo aku. tunggu. Tambah tuwek kok tambah gatono intel-intel. Ya kenapa? Intel-intel. Endi? Nek aku ra ndok ngono. Lagi, Rene. lagi. Rene. Katul. Rene. Ya kene nek ana karo hukum. Awakmu kene. Eh? Awakmu kene. Awakmu kene. Ya. Nah, terus piye kate kamu apa? Nah, jadi wali nak kawinan no. Kate kamu apa? Ngene Kate ya. karo dek kamu apa maneh? Sak ngene. Sawah karek Bandung 100. Ya, jalan noyotan. Terus, Do tahunan iki lho. lha apa? Ya tak kene bondo. Lah jek bondo iki bondo apa tak takoni? Ya bondo nyambut gawe kok. Ora balik kok bondo nyambut gawe wis entek. Lah karek 50 kok dolen tahunan. Tak kene bondo aku lak wedhus. Lah wong kon iku lho. Bu belajar blantek lho. Wis ana paribasane. Blantek ilang mulai karo pecute ya kon iku. Entene sing gare petute kantil kok. Gare petute ilang gak go petut. Kowe kurang. Bondone mbok iku kok utang lho kurang ta. Ah, udah buka rahasia. Kok gak buka rahasia iki kenyataane. Tidak tahu apa. Awakmu mulai gak tau gawa kaya mesti ngentekno kaya. Kurang enak cocokku tak ingoni. Nek. Lotot. Lah kene lambemu anggere cokor jeglak kae. Juga kurang apa? Sik, Kok nada kok keliru. lho, kliru piye? Wah, kok kondangan asem wis ada. Asem lho sak uwet di. Belum lo kabeh cek aku ngincar-ngincar. Loh, kan namanya jangan asem. Namanya kan jangan asem. Bocor lo mbok jangan ini. Lho ya wis kan, jangan bening. Kasih takokno wong wedok sakmene kae. Jangan bening iku apa? Banyu digodhog iku bening. Oh, kene konsepel. Lah baju godhog binde. Kok lanang cerewet mbladok karo mbladok. Tunggale wingi sapa? Dek, bojoku modele lek kate ngongkon. Masak iku lho apa asem-asem kepiting. Ya ta, Dak? Lah aku buka gak Google. Jarene lek mari godhog banyu pitinge di. Cekono panci. Lah ya wis bener. Iya wes bener banyune adem. Pitinge Pitinge kok goblok tak tangan sing nyopet lambeku ya. Kamu ngedok ya belajar. Terbilang gua aja dadi kaugum. Takok mbae biyen. Wah, nek kelan iki apa adune? Wah, nek kelan iki apa adune? Ora kok kaya awakku. Lah aku lha apa? Aku saiki iku kan yo ikut ibu-ibu zaman sekarang. Gak iso masak. Buka Mbah Google. Karo Surabaya buka Google. Loh. Aku kan yo anut. Karo suru, buka Google. Suru itu panganan apa? Suru panganan apa karo? Takane gojan. Oh, roku. Napa? Bapak. Bapak. Ya boy, cocok-cocok kok ngancane si esmu. Ya iyalah. Monggo. Aku tindakan matur. Cangkem cakut mingkem. Iya. Panas iki. Iki panas iki. Ngerti ya? Kok nek gak kepengin tak pateni dina iki ngomong Ji. Musuh. Ayo. Aja nganggo wedi kon. Kang dilakon rene sama tadi bodo sampean. Iya, Bodo sampean mati sampe bedet, Mas. Apa, Ji?
banyoni. Alah suka ketel wayang jabuti. Pinter wedokmu nyusul wayahe banyoni. Lah wong aku enak pirang taun gak tau banyoni. Jakro. Hei, kok sing itu? Kon bendina tak banyoni. Masa gak krasa wayang ganti. Sayang nak ya. Ibumu kualan sambil beledek meneh. Sayang. Yomi lah, yomi. Sut. Warek nak, warek.
ayo. Nih, aku takut yo ya. Pramu dudu bakal kene ku piye? Ceritane. Aku pengen kok sampai karo tukaran. Oh, dadi awakmu kepen tukaranku. Iya. Wis ana. Wis ta. Yo, apa? Kacau musuh katu. Sama. Rame ludruke iki, Mang. Wae lu juga diangkat piye? Alah kok gak kentek ae kok. Pakai piye? Kentek ta iku mau. Wah, gak ada atos. Kamu paling yo. Iya, ya iki mang aku sing ngongkon pancene. Aku ndek ide ngene iki perkara mangkel ambek peno cak. Apa? Lah perkara aku utang gak peno kei. Malah peno isini-sino, ha. Aku ndek ide kaya ngene, supaya nyadarno peno. Lah kon ganteng kok sampe utang kelirem. Pancene kepepet are. Kepepet apa, Bu? Kamu wong urip ya. Ojo kate gawe jujur masyarakat. Harus masyarakat ditengano. Kowe ya ceritane tenang masyarakat. Kayak ono duwe. Lah iya aku njaluk peno iki. Jual peno, rumah sama aku iki. Bang, Wis urus apa, Mbak Aris? Iki tak jalan ngene. gak boleh he. Saya rukune ya. Alah, koyo sing ngetek anu. Iki aku nyadarno peno cak Ji. Pirang tahun peno bebojoan kok gak tau geger. Oh, cacalamu karo gajar. Iya, kepengin ngerteni ngono lho. Ya, ben aja ngono. ya sepurane cak. Takoni, terusine piye? Lagi. Kok sampe kok rukun lah ngono. Ojo sedih-sedih, ojo rame-rame. Apa? Saiki Budi Wijaya main. Lagi. Yono gone Puting, dusun Puting, desa Sembung. Gawe lakon apik ya. Lah kenapa? Lakone sawung galing. Ayo bebarengan nonton merono. Ayo. Ayo, Joko Berak.